Ya, genti niken Salindri ya, Reng. Nggih, nggih. Ayo, Ren. Halo lelon heman yuk wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak, ngono. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak ya. Ngapa? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Hah? Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo keno. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebentino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa mas kawin? Mas rong enek. Terus gare apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. ngene lho, tegese ngene lho, anakku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikno KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Lah kok cuwilik? Lho gak ngerti kan, aja ngenyek aku sik to, Nduk. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lha kok jate mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak gak yo mengkeret. Napa, Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen iki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong, Ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lah iya. kok gede-gede apane? Lho, TKT ku ya gede. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku Gede. tak aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku pengen dadi bojomu. Sampeyan sayang to Mbak. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur-guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek iki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi iki lho yo we aku. Nyapa? Apa dintukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Kok tapuk mlonyoh lho. Oh, lambe ora kena digugung. Aku itu Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok oleh setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titik analis bareng lho. Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah Mbak Ayu Ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Nah. Mbak Ayu Ayu. Cantik Nah, di menit-menit. sawang kan kita Pantes. pantes ngono lho. Aku karo sampean ki lho ora pantes lho, Mas. Kok muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kan kene yo to. isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to, nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Loh, ya kualik. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Ya ora iso to, Nduk. Kan Lah terus piye? koyono akeh kowe, aku lak ning omah dengok-dengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon
kerjane. Iya. Wong niatku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya. Betul, toh. betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi nduk rabiku papat bojone ning Mas Citok sing telu akon kerja setor dhuwit ning aku. Lho penak to. Lho Wong lanang iki duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek duit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. alah awate yo nggo hemboh-hemboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone rebut duwi yo ngono kuwi lho gara iki. Nakal e. Oh alah jenengan yo berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. kerucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih, ora Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia. Iya, Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Lestari. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono. Heeh no. leleh Masya Masa Allah. gareng ket mau ora merdekne jeneng. Nek guru werdi ngono iki leh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti mase jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne. Sa- Dwi ki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar ki selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin. Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Yo, Tar ki sugih. Plus Tambah. ki tambah. Oh, Tambah tambah sugih. sugih. Tambah sugih. Sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin. Bar wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibuke, ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop priting. Iya to kok mumet aku. Lah bukan itu jenenge stop priting berarti saiki Pak bukan mi nggone bukan mi saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis re bonding kok. Ngono ra omong mimi. Eh. Bu mate bu. Masya Allah. Sapa neh Mbake? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Alamin. Tetep kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bahagia. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku rugi. Sing penting. Lah yo nyampuk kan. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Lah, selalu mulut jangan to. tukaran. Lah, macam mana aja nyawang aku. Kok nyawang aku grogi masalahnya. Nyanyi. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Kuwi takonono manten wedok kuwi. Inggih to Mbak. Mengke mriki nggih Mbak. Napa sakniki? Nah, sakniki lek Nanti ngono aja di ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tak mriki kali manten kakung ngono nggih. Iya Pak ya. Ya. Mumpung kepake Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ya. Pak ora ya. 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 Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton stream. Oh iya. Tolong. Ayo Mbak Manten, Mas Nganten. Ayo datang Mas. Yo. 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 Ah. Kau
Mbak Dwi Lestari. Nggih. Kena mic Mas. Ya, diparingi mic Mbak manten karo Mas ngaten. Cak lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet no dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap yo gur 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Iki lho, lek ora percaya takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek niken salindri. Takono Nggih, ora. matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Sik tekan semaur sik. Gen semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa, Mbak? Gemoy. Wah. Rungu kowe. Apa lho? Wah. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok. Cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak meneh? Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya, Kuwi sing mbok senengi saka Mbak alhamdulillah. Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Ah, yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Wah, latihan. Ora percaya tekon mbake. Heeh bener. Di dalamnya Pak Tarmin nggak ada kata mahal itu nggak ada. Gak ada. Nggak ada. Media. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng ngenyang. 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Mau coba kandakno. Hah? Mau coba kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah putar ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya jajan jujur. Kok nganti yang atasnya Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus. Nyapa ae wi, Mas? Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to Pak rong dino? Orang dina lah. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul, Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Oh, kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sejeli. Nang acara terus. Tengen ngiwon iku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing nane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, Sok- sirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wis wayahe. Ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih. Juget mawon nek mboten nyanyi. Oh, enggak bisa nyanyi. Juga sama Mas Saipul ya? Oh, suka doang. Oh, ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, Iya. karaoke Mas. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan, Duk Ken. Ya. Kagem Pak. bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Lho. Iya. Diatur ke ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Iya. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka sih ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Orang lah. ngerti kamu ini. Masya Allah, aku bentino ndelok streaming yo no. Di. Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Heh? Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Lu jadi ya? Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor
baru di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Kudui, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Jeh. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh, ngono ya Pak ya. Ya Sebabnya kula- apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki yo setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ya Mas Adi. Nggih, Tok nggih. tok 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 tok. Lah ngene kan cocok to. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh iya kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wes. Barang. Jodone dhewe-dhewe ya. Jodone Jan dhewe-dhewe. anu Bu, Ah. anu kuwi keluarga bundek-bundek ki ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku mbiki yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nebi ulang tahun. Oh alah. Nebi ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis lek ulang tahun Iki- gandhe isin. Iki enek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. kuwi Mbak Rini orang dia jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Ah, ndang Iya. entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, Jiro. Pun. Maringne lupa, kula mo. mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Mbak Jarine Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Oke, terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong Mas. Lah malah iya tok. Ya, ini yo mendel. Mas Saipul ki ya kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Ndak bisa. bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapak-ngapak bisa, ngapak-ngapak bisa. Ya, iya. Pinter dah. Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mau puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Masa? Malah kowe nek embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe nek kok, Pak. Enggak penake piye? Contohnya mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, kayak ngene. Heeh, iya. Kanan ki lho iso aja karo iso ora. Iso lah. Heeh. Lho iso aja coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal saya muter mau lho Mas, sing muter ngene ngono. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kuale. Iya. Lah Oh, iya. iso. Ndang kono muter.
Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong. Gendong ngono ya. Iso. Ayo, 1 2 3. Heeh. Oh, iso. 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 Gini guys. Ayo di, ketono kejantananmu di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku Wis, gandong ora. gendong takon gendong Mas e lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Iya dong, ndang. Ayo. Kuwi lho, ben kaya kuwi. Heeh. Iso nadyan tak pilut iso. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Entang Ndang, ayo. gendong ngarep ae, gendong ngarep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorot. Sun Mbak ini. Nah, semua tepuk tangan buat teman mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Oh bertiga ya. Ya. 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Ya. Masya Allah. Ya. Jeng. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kok njaluk ping pira iki? Teklet gak? Sik piklet. Lihat ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Iya. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ra. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Oke, terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi Iki mau Lestari. nek duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sinani dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Loh. Mbok ki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa. Mau juga. nyanyi dhewe oh jarine. Ayo Mbak Sa. Nah. Ya, Nah, ya, iki Elisa karo Alaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian jok piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Ya. Nembang apa? Oke kok tembang. Banyuwanginan. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa Sa? Lagune Sa? Gerajakan? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa apa langsung, Mbak? Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden ki enek sing nesu, ora ditampeke nesu. Menjep, ya. Rasa pleca-plecu to, Mbak. Iya.
Mbak Yuku niki. Iya, mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih, nggih. Malah kecocok. Malah Kecocok, Pak. Kecocok apa? Kenapa Pak, aku? apa? Oh iya, strapless ya. Strapless nyemplung nih sikil. Ya kene sih. Nduk niken karo Mbak Elisa. Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Oh, suarane banter, powernya kuat. Terus Elisa Urkarus adalah superstar dari Ngayu Jogarta. Lah Mas Gareng iki super tetra. Rek kaya obat mencret jenenge mbok ya agak sio. Aku yo iki. Sing penting lek enek supere. Ayo super liyane no to Pak, aja super tetra kaya. Kok liyane diunggul-unggulke barang temu aku dijelok-jelokne. Piye carane kowe tak jelokne gen iso mumbul. Bar ki lek medhun kaya dene wong bandulan mandut langsung bes munggah. Iya nek ra pedhot kali ini, nek pedhot mah kejlunguk to jenengan. Iya. Yang gumun tenan Pak Nun sewu. Gumun apa? Pak ingkang kagungan dalem Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Lah jenengan rene iki lho sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku mau terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak Kakak iki kersane ngopo to, Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Engko terus hiburane opo? Alah timbang gak enek hiburane, wayangan-wayangan ketet dalange luwung kok. Ngono. Oh, timbang dalange nganggur ngono to? Nggih. Apik. Apik rene diluke. Pripun? Pripun? Tak geraji cangkemmu we. Rumah sana sing dituju pertama kali ki nggonku. Kowe iki katutan, ngono ngerti ra? Pak Tarmin wi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing ngene daleme Pak Marino. Wi pernah adine. Wi pengen wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne panom duwe kangko. Pertama kali sing dituju aku raimu no. Mosok nggih Pak Tarmin, kok janjine jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin gur ngerse Mbak Elisa, Bu Tarmin ngerse Mbak Niken, terus Mbak Nganten ngerse aku. Jenengan iki gak enek sing ngesir asline. Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku critani Pak Tarmin ora guru bocoran wis luwung lah ketoke dalange lho lumayan ngono. Oh, lumayan. Mesti lumayan kena dinyang ngono lho, Pak. Oh. Niki wae ora ujube mantenan. Nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia piye? Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Contone kaya bengi niki. Mbak Manten daleme kayak Mbak Manten karo Mbak Manten Mas Manten. Mbak Manten Bludru. Karanganyar, Mas Manten dalemipun Tegal. Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah taala. Leres mboten? Jenengan ndek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Bener. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ana wong ngerti. Oh. Lho, jodoh karo Elisa. Lho. Iya bener. Lho Mbak Niken yang Kediri. Aku Purwodadi. Nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Ya ora Mbak Niken. Lho kok ora to? Dapurmu iki gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane wae lho teng ndi mau ning nggon merenan. Nek manten lanang karo manten wedok ki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah lek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, pedhok karo kowe, Pura tangga teparomu ki wekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono duwe bojo ayu. Yo. Ning kan spesial, Pak. Spesiale apa? Mas Nganten ganteng, Mbak Nganten cantik. Biasa wong nyawang ora wong ganteng tok wong ayu lumrah. Ning Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik tok bojo aku. Wong gegerno jagat no. Lho mula ki hal-hal sing seperti ini lho, Pak. Karepku ngono kuwi. Setuju ya, Dek ya? Lho kok mau sih? Piye to model iki? Ruwet sih saiki. Harus bisa mensyukuri nikmat. Kadang-kala kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuno. Aja pegatan, aja pisahan siji nggo selawase gek ndang meteng. Wah iya. Dungane singkat padat ngono ya. Singkat padat. Iya. Alhamdulillah muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah. Ning nuwun sewu Mas. Nek tak condro Mas. Manten lanang karo manten wedok nek kaya widodari ya Kamajaya Kamarate. Kamajaya Kamarate. Nek kowe upamane karo Elisa. Aku karo Mbak Elisa. Nek Elisa Kamarate kowe Komodo. Dadi
Malah larang regane. Regane apa? Ning nuwun sewu Mas manten, Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemut permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Engko nek wis rodok pirang menit krasa karek rodok legi, nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karek-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Ayo. Manten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rodok sudo mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis ngancik 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas, Mas. Karet-karet dimut-mut tok ya karet-karet tok kuwi lho pokoke. Lahir batin aku sing cita yo mbahku ngene iki mau. Ning karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora legi aja dilepeh. Lu wong kena nggo gayel-gayel. Oh iya iya. Niki muga-muga langgeng selawase. Amin. Aja kok perkara legine. Nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijeke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Ora apa, Pak. Bener. Iki jenenge nek gak takani gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar, Mbak Dwi, ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih ta, Mbak? Ning nuwun sewu Mas 10 tahun nek wis manak pindho, upama bobot 80, kowe aja kaget. Sebabe? Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundhak. Jenengan pedho Mbak Dwi, Bu Dwi. Bobot pinten? Paling 42 biyen. Oh, mbiyen yo saeli sanget. Lah kandhani gene saiki. Lho. Iya, iya. Yo cek pantes to, Anda. Pantes, Pak, pantes. Iya, Mas. Niki kan tetep dadi rasa tresno aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lho ngono kandhane aku niki elek-elek nek kanca gak tak omong lho jenengan. Iya ya. Kandhane ya. kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi nek dienggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho Pak. Nek aku lek mau ngandani perkara anak, nek kowe ngandani manten perkara apa? Lah ini ki mau. Jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. Kula mau ngelekke Mas, aja gur golek ganjarane ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Alah jenengane gak paham. Matur sembah nuwun Pak Tarmin. Sampun nimbali kula saged sowan wonten mriki. Telobo. Hah? Telobo. Telobo. Ya. Telobo. Wau pon mubeng-mubeng bendungan kula. Ngapa? Mubeng-mubeng bendungan. Mubeng-mubeng. Lah jare kon moto. Karo nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku goleki wong tekan mubeng-mubeng ra enek wong. Berarti tekamu kok wong enek. Lah lumpuk rene kabeh. Mlumpuk rene kabeh. Masyarakat ya ora enek wong ning omah ki ora enek wong ning. Kene iki di map ki ora iso. Gak iso tekan. Aku mau kebluasuk tekan kono kae balik meneh. Balik lagi. Kalane anyar tak delok aspale yo enggal iki. Luar biasa iki Pak Tarmin itu sangat-sangat apa ya carane sangat-sangat diupayakan ngono acara malam hari ini panggungnya dalane kabeh wis di well prepare iki apa neh marai mumet non gas sudah dipersiapkan well ki apik prepare ki persiapan dengan sangat baik dan saksama. Oke. Mudeng. Mudeng lah kok le. Wong ayu. Dawuh napa menika? Apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua? Mbak Dwi sama Mas Saiful. Luar biasa. Mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk ndang ketemu jodone. Dadi nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki. Sik. Engko sesuk tak suwampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng? Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa? Kakek ya apa basa Jawane? Kakek-kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku
Aku nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kakek nenek. Walah umpama nenek gak ngene aku ijek gelem lho. Lah iki sembrono. Ngene lho tak ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sapamu sih aku. Kan kamu Rumah masih samu kuwi tuwek sapa karo iki? Rumangsan. ora Nano kaya kenal-kenal dekat. ora perkara tuwa nome, PDKT Pak. ora, HTS ora ngundang enok. Ini Apa loh. gitu, Elisa gitu aja, Elisa, jangan nok gitu Elisa. lah. Ya kalau nok kan kayak panggilan sayang kan. Lho, akan aku sayang kamu. Aku enggak jare. Piye arek ngudar kayak apa iki mau? Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ini aku ngomongake teh manten nok tekane apa iki? Kowe ape ndongakno sapa? Teh manten ke kali. Ora mandi. Lah kenapa? Lah kok ndongakno wong kowe dirung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tahu dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Ya enggak lah, sing Enggak. jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Ya wis. Gustine sopo? Iya, ndang ndonga ora sanggup. Iya saya kayak. Iya bener. Iya, iya, Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain lho. Betul itu. Mbok bela wong. Coki sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ana artine ya Apa? saya. Ono yo Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat ro kompak sempak. Sempak ya. Yes. Semangat. Kompak. Oh enek gaduh ene. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Enek kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mong jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadi Oh, nek iya. iso dadi sedulur, iso rumaket pas sedulurane Rumaket. antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora Mau apa-apa. ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paling ono pistol. Apa kenapa? Aku bedil dasku dhewe. Ye niku lan mbok menawi kalau soal buah hati yo tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi yo Betul, sing jenenge betul. wong ora mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Dadi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, super sekali. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa? Superstar. Jadi cinta ada iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga Keluarga gede nggo semua. bapak ibu, nggo maratuwa. Nggo bojo lan sak liya-liyane. Ngono. Tante benda rupa Nyawang Elisa gumun opo piye to? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sik mau gumune perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Oh. Netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya suwe saya kelingan. Masuk. Irunge ngudhup mlatri yen disawang nengsemke ati. Bangke Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. ngapusi. Sapa, Mang? Ora patio. Mosok. Sembrono kowe. Burapati yo. Ya iso ditata lah. Cakem. Among ati bawi Jasa ganti gareng wi, iso nyuara ora? delok reng. Ha. Uduk delok ya kok suara didelok ki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rung rampung lagi mengon tepuk tangan. Pisan kena
pisan. Lumayan apa ya, Sa? Yo Iya, dirasakake. Heeh. Tergantung nek ra dirasake yo kurang, nek dirasake karo merem-merem yo. Kandhane nikmat to. Lumayan. Jogja Pro dadi kedak kaya. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho Sa kuwi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang itu Gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Gak popo Pak. Kadangkala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben ini ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahake aku. Aslinya kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Iya. Iya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Ya, Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo Sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Alah. Kowe mau wis ketemu karo Pak Tarmin so bukan Misa. Dereng, Dereng, pangapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak seter piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Solare. Oh, ora mung kuwi Sa. Trukku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran nggak ada solar kan? Nggak ada di sini nggak ada. Nah kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah. Ngerti nek gamelan niki bakal dinggo tanggapan gini Pak Tarmin. Ya. Kuwi langsung digolek nih karo warga kene. Langsung Ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar mriku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Enggak langsung betul. masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Ya. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah nggih, wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Kok arep nggone Pak Tarmin nggih kula derekaken. Nggih, pokoke ngene Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho Bu, wong ora diisin ya ngene iki. Ngopo? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong diisin pegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jeledeng. Iran karo Israel. Kok Israel to? Lagi perang. Iya iki minyak rondo. Lah ning ndak yo terus girit mosok sak trip nek Jogja teko Karanganyar. Sing penting aku mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmin ngono aku wis mbaten mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Pro dadi kok kene 750 yang mobilku tak full ya. Ora sombong aku. Ngono yo ngetok to full. 750 kepro dadi kan ini bensinmu ku full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Heeh. Ya. Tanda tangan tok stempel cok. Heeh, bener. Kebo sapi iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750, bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Ora kowe ya. Nun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi. Rumah saku. Iki ora yo omongane dagelan. Lumayan aku diangkoke 24 yuta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Heeh, karo dilatih genset ya. Rumah saku kok yo. Keri dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Mosok? Iya, Siji, loro, telu. Tan kena tinumbas
Tosik iso kom. Kuwi dipasne raimu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga nggak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane kuwi. Kan ketemu kan wis petak gitu. Petak. Petak ki apa? Petak ki apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Petak. Oh iya. Ini. Putih itu bahasa ini. Apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Petak. Mergo basa Jawa kuwi angel, Nduk. Angele piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawabke krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawabke krama dadi Prayogi. prayogi. Terus lah nek rempelo dijawabke krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek Apa ayo jagung bakarane? nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Utami. Ha. Terus nek prayoga, Prayogi. nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu, Heeh. apa Pak lali aku? Apa? Balenone apa? Utama, Utami. terus nek prayoga, Prayogi. rempelo. Rempelas. Jeruan ngono Oh jeroan. Ya pancen cokolo masa ora konsisten kok basa Jawa kuwi. Lah mula niku Watu karo watuk. watu karo watu. Wong beda jenenge beda u karo wis beda. Nggih. Watu kuwi genah, lek watuk ki penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Iya, beda. Cetha nggih. Ceru dada. Turu karo turon. Eh. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki lemah-lemah blas keturon. Sing konsisten ah. Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. uuk. Ha. Uuk. Ha. Jeru karo jeruk. Ha. Uuk. Ha. Turu karo Turon. lah gak uk ya, Pak. Enggak. Oh, ngono, Pak. Enggak. Tu karo oh ngono lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing uk, Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek, gah. Oh iya lali aku. Ya kan jalan klasik ya. Iya lali aku. Lakone guru apalan tok to ngono kae biasa. Iya. Tembangnya enak ya. Enggak, iya. Lah mboten saninting jenengan iki. Ingat usia. Ingat usian dasmu kuwi. Luar biasa. Wah, Kiai pantes demes luwes.